Aji ni menungso urip ku songko ayang-ayang dia. Ati ni kang manunggal jeneng Gusti Allah kang tunggal. Yo rasa ilmu ne wong iku tatkala ne mangucap lafaz suci kalimat tauhid. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ora bisa manjing ing rasane, ora bisa menep ing griya. Walangi kabeh sira anak putu Adam. Muga sira dadi manungsa sejati, sejatine manungsa. Manungsa sejati ateges bisa ambedakake sifat ira tumrap jalma liya lan raja kaya. Tumrap manungsa lan hayawan. Yang tadi menungso sejati ku yo bisa milah, yo bisa milih. Ananging ora bisa melehati. Bisa ngakoni salah kendel rumongso salah. Sing diarani wong sakti ku dulur. Iling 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 dengan kata-kata indah ini. Sing diarani wong sakti ku. Sing diarani wong sakti iku dulur. Sing diarani wong sakti iku dulur wong kang sabar Allah. Yaiku sabar Allah. Ojo beti teten atine. Ojo ngamukan sing ajer, sing ajer. Sejatine manungsa iku ateges manunggaling rasa. Rasa sejati, sejati ning rasa. Rasa cipta, cipta ning rasa. Sinap diwa kang maha kuasa kawedhar kelawan biyung lan bapa. Andar besuk mau binungkus badan ira. Sejati ning rupa iku piningit ono ing ati. Saklebeting ati kang ono ing lebat. Yaiku nok jeroning ati. Melebet wonten sisi ati tok jroning ati yaiku telenging kalbi melakuning batik iku dumunung ana ing sukma melebet wonten basirata ruh eling lelampahing sukma menika wonten ing saklebeting rasa kang cecambrang dadi sawiji nyawiji dados tajal ning yah dilinga dulur wadak iki ibarate wayang kadang dipuji yo kadang diuji yo kadang dikaplek-kaplek nang dhuwure panggung damare yo iku rembulan lan srengenge. Nang kunu ana kelir minangka alabung awung-awung sing nyangga kang ngacipta wonten mriku enten debok yaiku bumi kang ateges kanggo ngadekno wayang yaiku bumi disangga karo sekitanggap. Dalangi yo iku kang urbeng dumati yaiku jeragan awam pelaku sak pelaku obah sak olah diobah no dalangi yen wis paripurna lakoni wayang dilebok no kotak dalangi lelakoni yaiku pamriksani dulur manungso iku sejati ning mayit kang lumampah ing dhuwure bumi dilampahake pangerane. Mila dulur wayang iku embane wayang-wayang. Wayang iku embane wetone ayang-ayang. Monggo ajine menungso urip ku saka ayang-ayange dhewe. Ajine kang manunggal dening Gusti Allah kang tunggal. Aja dikira sapa-sapa. Motivo karo sing gawe sapa-sapa.